Lah nek giliranku munggah lah kok ya sepote kaya ngono kuwi apa hawane seneng apa piye. Wingi dipeseni karo anake kon nukoke boneka Barbie. Lah nek kene wis ono. Dadi heeh iki wis ayem. Barbie apa ngono? Jangan-jangan BPK kuwi. Anu. Hah? Apa Barbie tenan anu to? Ora, kuwi mau B2K. Beda. Beda karo nang kene nek Barbie. Nek berarti nek kita iki nek julukan sendiri-sendiri nih. Iya, aku nek ngetke kowe jan kaya cah SMP. Lah nek julukane wong nang apa iki? Oh, juruan kondok Prastio, Bu. Aku ora ngerti ku ndak mule. Eh, tukang kibot, tukang kibot. Eh, tukang kibot ta julukane iki anu. Julukane apa iki? Obet O A O E. Dewe-dewe. Kalau kita nih ya, yang penyanyinya punya julukan ini, Mas. Ini julukannya RCTI. Oh, RCTI oke okay, ya. Kok tiru-tiru kok? Ya ora. Ora, wis ora. Iki lho wis oke. Kok mbok tiru-tiru? Ora, lho tiru-tiru marane juga ya awake dhewe kok. Ora. Ora, wis ora. Aki, piye iki? Kon ngopo aku? Ya diaturke lakon ingkang. Ingkang sing rondo nyemok-nyemok. Nyemok-nyemok. Aturan dumateng panjenengan Bapak Sohibu ingkang sawek among tamu spesial terkhusus juga kagem keluarga Bosmin. Iki kok ya panase kon mulih dhisik opo piye? Panase men tetep. Monggo penataraken bareng Miss Betty Alindra kali ini.